ati sampean muni ngene wong gocek cerewete. Nah, cek ngono. Nah, iku jelas ujian kanggo aku. Nggih, disingkirno wis. Ayo husnudzon mawon. Siap? Yes, mugi-mugi mabrur. Anak kedua, anae Fir'un. Gitu? Ana rabbukumul a'la. Aku lho pangeranmu, sampai setan yang mangkel mbek Fir'un. Wonten ta sejarahe? Didodok lawang, dok dok dok. Fir'un kayak mesra-mesraan mbek ibu Asia. Sapa iku? Jere setan. Oh, awakmu ketutupan lawang gak ngerti aku kok ngaku pangeran. Maksud ngerti ya maksudnya? Oh, ketutupan lawang gak ngerti aku kok ngaku pangeran. Berarti setan wae geting. Ambek Fir'un. Nih, milo dhewek empun ngantos niru Fir. Makane ten Fatihah niku ihdinas siratal mustaqim. Ndi siratal mustaqim. Pertama, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sapa an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasyiddiqin wasyuhada wasolihin. Mugi-mugi dhewek mlebu sing niku. Ghairil maghdubi 'alaihim. Dudu dalane makhluk sing sampean ghadab. Sapa? Setan mau. Walawwallin. Dudu dalane wong sing kesasar. Sapa? Fir'un. Duh Fatihahin dewek nih. Sing dimaksud ojo sampe tonggoy. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Sing dimaksud Al-Quran niku setan. Dadak sampean niku tonggoy jenenge wakmu katam. Wairil dudu dalane mukatam dudu. Salam. Nek sampean ngono. Fatihah sampean bener maca Fatihah tapi sampean gak urukan. Penting mboten ngeten iki. Penting mboten iki. Nek penting kula terusaken. Cek ketoto atine. Sebabe kula niku manggi kata sangat wonten bapak-bapak niku males. Males. Lapo yo aku nek omah iku golf yo gak males. Goes yo gak males. Oke nek kok males seneng Masjidil Haram. Dadi salate niku nok basement mawon ten musolae hotel. Dadi hotel niku ya sak dure sak meneni lah basement niku. Wah kadang-kadang kurang uang dek muni sore hotel ke musola. Iku jagani wong-wong sing sepuh ben mboten sering-sering ten Masjidil Haram sebelum pelaksanaan haji. Kuatire engko nek sering-sering nang Masjidil Haram tenagae wis kepegelen wayahe haji loro. Atau sih nang sak kira-kira wae nang Masjidil Haram mungkin subuh nitok atau maghrib tok, asar duhur asar di omah wae. Apa ten budi ten hotel mawon. Nah niki wonten tiyang mboten tuwa nemen-nemen. Dereng tuwa. Nah, senengane njupuk kursi di lorongi rokokan. Terus tuh, koncoku kula tak takonono sih, lapo loro apa kok karena masjid-masjid. Keceplosan, Pak. Koncoku kula sing takok. Pak, jenengan kok kula tingali kok jarang ten masjid sih. Keceplosan. Ah, masa ngene kok boleh sih lo haji. Kejadian itu. Makanya noto hati ini saat ini. Monggo latihan saat ini. Supatus sakit noto hati ini. Monggo la ilaha illallah. La ilaha illallah. Artos ini tiada Tuhan selain. Tapi maknanya ngeten. Ya Allah. Kulo haji niki. Mboten wonten engkang kulo tuju. Saklintune ridho panjenengan. Hei. Mboten wonten sing kula tuju sak lintune mados ridho panjen. Cobi mau sing ngoten tapi ten atine ngoten. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Mangke nek pun ngoten jenengan dados tiyang sing ikhlas. Nek wis ikhlas masian mulih haji gak diceluk haja gak muring-muring. Gitu. Sampai ndok TikTok ono pocong metu.
La ilaha illallah, bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar. Pocongnya gak mirip-mirip. Bismillahirrahmanirrahim. Lali, kanggo kopya putih mbusi. Sikowo kopya putih, aku lo haji. Bismillahirrahmanirrahim, setan ini mirip. Niku guyon tapi ngenyek tiang sing tersinggung nek mboten diceluk haji. Ngoten. Sing ikhlas nggih, Bu nggih. Wis, kula terusaken bismillahirrahmanirrahim. Pas jenengan tawaf. Pas tawaf niku bismillahi Allahu akbar. Wonten tiyang ngomong rukun niku basa Arab artine pojok. His rukun Hajar Aswad, rukun Irab, Syam, Yaman. Nggih. Pas mulai ini tentu iki. Rukun Hajar Aswad. Nek saged panjene demek, nek mboten saged dada mawon. Wis aja ati kepengin demek tiyang